Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalamu ala rasulillah, la haula wala quwwata illa billah. Para bapak ibu jamaah mushola koroni, ugi para pemirsa yang kampung dalem, kita lanjutkan kajian kita tasik kajian pun kali bulan Rajab, bahwa di bulan Rajab niku banyak peristiwa-peristiwa tertentu. Di antaranya nggih menika di bulan Rajab menjadikan ada kewajiban sholat 5 waktu, yaitu diterima Nabi ketika peristiwa Isra Mi'raj. Peristiwa Isra dan Mi'raj itu Nabi menerima perintah sholat 5 waktu. Termasuk lagi di dalam bulan Rajab niku di samping nggih menika peristiwa Isra Mi'raj, bahwa yang diisrokan, bahwa nabi yang diisrokan saja niku nggih wonten, sing di Mi'rajne saja nggih wonten. Sing diisrokne saja itu termasuk Nabi Musa. Nabi Musa niku dari Baitul Maqdis, dari Masjidil Aqsa ke Gunung Tur Sinai untuk menerima wahyu, yaitu napa niku kitab Taurat. Niku Nabi Musa diisrokan saja, ndak dimi'rajkan. Termasuk lagi Nabi Ibrahim sudah sering berisra, perjalanan dari Palestina ke Masjidil Haram ketika bangun Ka'bah. Ada nabi yang dimi'rajkan saja, diunggahne neng langit. Contohnya kaya Nabi Idris yang sampai sekarang masih hidup. Contohnya Nabi Isa yang sampai sekarang masih hidup. Yang Nabi Isa itu ganteng, berkulit putih, dan di situ mempunyai sifat sing kaya malaikat, ndak mangan ndak ngombe. Jadi ndak mangan ndak ngombe itu adalah napa niku Nabi Isa. Nabi Idris pun nggih ngoten. Lalu wonten sing diisrokan dan dimi'rajkan, dijalankan oleh Allah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Lalu dari Masjidil Aqsa naik sampai ke langit, itu adalah Nabi Muhammad. Apa mungkin itu namanya mukjizat? Mukjizat itu pasti diberikan oleh Allah, Allah yang maha sempurna. Ingatkan. Jadi di waktu itu yang namanya Mi'raj munggah neng langit, niku pasti nggih menika kaya-kaya ndak masuk akal. Tapi ternyata setelah enek kapal terbang barang, kan banyak orang sing podo percaya kan ngoten dengan adanya nggih menika Isra Mi'raj. Para bapak ibu, bahwa ketika Nabi napa niku Isra Mi'raj niki ketemu manusia, ketemu menungso sing pertama kali adalah ketemu kepada Nabi Adam, yaitu ketika napa niku Nabi Muhammad dimi'rajkan, diunggahne neng langit sab 1, maka di situ bertemu dengan Nabi Adam. Sing Nabi Adam niku ganteng, putih rupane. Jadi Nabi Adam itu berkulit putih, ganteng. Dhuwure 60 dhira'. Lek sak dhira' ki 1/2 meter, berarti Nabi Adam ki dhuwure 30 meter. Ngoten. Lah, kenapa yang pertama kali dijumpai Nabi Muhammad kok Nabi Adam? Niku damel pepeling kula panjenengan teng pundi panggenan. Lek jenengan niku napa niku Riyadin, wijane kan Nabi kan arepe carane diduduhne kepada keluarga manusia
bangsa manusia-manusia sebelumnya. Lah kula jenengan niku cara sowan sing disisikne iki kudune wong tuwa. Contohnya iki Nabi Muhammad niku lho. Pertama kali yang dijumpai kuwi Nabi Adam. Manusia pertama yang jadi napa niku bapake manungsa pertama. Niku kepanggih ning langit sab siji, kepanggih kalian Nabi Adam. Lah teng mriku Nabi Adam ganteng. Nabi Adam berkulit putih dan sangat tinggi, gede dhuwur. Niku ngoten. Niku damel pelajaran kula panjenengan sami bahwa sing disowani kudune wong tuwa sik, ngoten lho. Lah niku kaya Nabi seneng. Ketika bertemu dengan Nabi Adam seneng. Lah termasuk Nabi Adam ketika bertemu dengan Nabi Muhammad niki seneng. Padahal Nabi Adam berbentuk roh, tapi mirip seperti jasad kejadiannya. Muarem. Jadi bae kepethuk ketemu putune. Bae sing bagus sing solih kepethuk putune sing solih. Lah niku marem. Lah niku nggih gambaran kula jenengan. Dadi wong sing solih kepethuk karo wong sing solih niku dadine marem. Mbah sing solih kepethuk dengan putune sing solih niku marem. Lek mbah sing gregetne kepethuk karo putu sing gregetne, wah tukaran. Iki ngoten. Iki gambarane ngoten. Jadi dengan sholat 5 waktu niku hasilnya dari Isra Mi'raj. Lajeng para Bapak Ibu, napa kok dadak di Isra Mi'raj ne? Isra niku adalah perjalanan Nabi Muhammad di muka bumi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Niku sing kudune ditempuh ada 1 bulan, niki mek ditempuh 3 jam. Niku mukjizat. Tadi Isra Mi'raj niku termasuk mukjizate Kanjeng Nabi Muhammad sing sempurna. Ngoten. Mergo dari Isra Mi'raj niku yang akhirnya nggih menika ada sholat 5 waktu seperti yang kita lakukan. Jadi lek Isra perjalanan di muka bumi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, lajeng lek napa niku Mi'raj niki adalah naik. Mi'raj niku munggah dari Masjidil Aqsa ke langit sampai langit sab 7. Kabeh kepethuk dengan banyak nabi-nabi. Sebabe nabi dipun Isra'aken nggih menika dulu pernah antara langit dan bumi niki nggih menika saling engkel-engkelan. Jadi saling engkel-engkelan, saling gumbedhe-gumbedenan. Bumi itu pernah gumbedhe walaupun manggene nang ngesor. Anal ardo iftakharat alas sama, bahasanya bumi pernah iftakharat, jadi bunga-bunga gumbedhe, mau warem tapi mareme marem gumbedhe. Ngoten. Alas sama faqalatil ardu, maka bumi berkata, ana khairun minka, aku ki luwih apik dibanding awakmu wahai langit. Li anna ta'ala zayanani bil biladi, sebab Allah memberi hiasan kepadaku dengan berbagai macam negara. Jadi negara ki manggene neng bumi. Niki bumi mau warem. Wal bihar termasuk malih Allah menghiasi aku dengan berbagai macam lautan. Di lautan manggene neng bumi. Wal anhar termasuk Allah menghiasi aku dengan berbagai macam sungai, bermacam-macam sungai. Wal asjar termasuk Allah menghiasi saya dengan berbagai macam jenis pohon. Niku manggene kabeh ning bumi. Wal jibal termasuk Allah menghiasi aku dengan banyak gunung-gunung. Niki
gumbedene bumi ngoten. Umum wong iki lek duwe terus ketok sombong, ya kaya bumi ngono lho. Dadi peh apa kuwi barang-barange akeh di muka bumi dia sombong terhadap langit. Faqalatis sama, akhire oleh langit dijawab, ana khairun minki, aku luwih apik dibanding kamu. Nah, ngoten. Dadi langit yo gah kalah. Wah aku ning dhuwur, aku luwih apik dibanding kamu. Li anna samsa, mergo srengenge, wal qamara bulan, wal kawakiba lintang-lintang, wal aflaka lan napa niku cakrawala, wal burujalan gugusan bintang-bintang, wal ngarsa lan ars, wal kursialan kursi, wal jannah lan swarga, via itu padaku. Swarga ki nang langit, Pak. Enggak neng bumi. Lek neng bumi ki neraka. Nguwasor dhewe. Lek swarga ki neng dhuwur langit. Jadi langit pun menjawab bahwa matahari, bulan, bintang, termasuk aras, kursi, surga, cakrawala itu kabeh manggen neng aku. Bumi ngengkel, waqalatil ardu. Bumi ngengkel, bumi berkata, fi baitin yazuruhu, neng baitullah. Bumi ki enek baitullah, enek Ka'bah. Yazuruhu yaitu diziarahi. Jadi Ka'bah itu berada di bumi. Lah itu biasa diziarahi oleh manusia. Wa yatufu bil anbiya, diziarahi oleh para nabi, ditawafi oleh para nabi. Itu adalah Ka'bah, itu berada di bumi. Wal mursalun wal auliya wal mukminun amatan. Para nabi, para rasul, para wali, para orang mukmin itu berkunjung ke Baitullah, berkunjung ke Ka'bah untuk ibadah kepada Allah. Ka'bah berada di bumi, mereka berada di bumi. Langit ngengkel neh, waqalatis sama, langit jawab, nanti ngengkel. Fiya al baitul makmur, dalam diriku ada baitul makmur. Jadi kalau bumi niki masjid sing mantep di bumi adalah Masjidil Haram, Ka'bah. Lalu lek neng langit iki ya nek masjidnya malaikat. Itu adalah namanya Masjid Baitul Makmur. Riwatan. Tadi malaikat niku lakone ya kaya jenengan. Ya ibadah di masjid. Ya melek malaikat niki enggak tahu balik. Mereka ndak di omah. Ngoten. Jadi lek di bumi niki adalah Masjidil Haram, Ka'bah yang untuk tawaf para malaikat, untuk tawaf para nabi, para rasul, para orang yang beriman. Lah lek neng langit sing nggih tawaf adalah Baitul Makmur. Yang tiap hari ada 70.000 malaikat yang tawaf di situ membacakan tasbih. Mulai nek Al-Qur'an ke watur wal baitil makmur nika. Dadi demi baitil makmur. Baitul makmur ki masjidé malaikat. Niku lek cara ceblok pas kenceng Ka'bah. Dadi masjid Baitul Makmur niku pas kencenge Ka'bah. Ka'bah ki dadi sumbune bumi. Tengah-tengah bumi Ka'bah. Tengah-tengah langit niku masjid Baitul Makmur. Ngoten. Kuwi untunge wong Islam ngoten niku. Lah teng mriku napa niku langit. Panggah napa niku ya nyombongi bumi. Dalam diriku ada Masjid Baitul Makmur yang selalu untuk tawaf para malaikat. Yaitu bil malaikatus samawati. Malaikat 7 langit tawaf kepadaku. Nah, di tawaf di Masjid Baitul Makmur. Wa fiyal jannati ya ma'wa arwahil anbiya wal mursalin.
dalam diriku ada surga. Swarga ki nang langit, Pak. Ngoten. Mergo nang langit ki nggak enek sing maksiat. Nggak enek sing durhaka. Kuwi nang langit. Nah, sehingga swarga ki luhur manggene nang langit. Dalam diriku iki kata langit ada, yaitu ada surga. Ya ma'wa arwahil anbiya, swarga niku dadi panggenane arwahe para nabi. Wal mursalin dadi panggenane arwahe para utusan. Wa arwahil auliyai lan dadi panggenane arwahe para kekasih Gusti Allah. Wa sholihin lan dadi panggonane arwahe wong kang salih-salih. Ngoten. Mulakno seperti Nabi Adam ditemui Nabi Muhammad niku adalah di langit sab siji. Lajeng Nabi Isa dan Nabi Yahya ditemui Nabi Muhammad niki di langit sab loro. Ngoten. Munggahe dari bumi ke langit sab siji niki ya gawe ondo lho, Pak. Istilah ondo itu adalah atau tangga itu adalah karena adanya Nabi Isra Mi'raj. Jadi Nabi Isra Mi'raj iki nukulne barokah sing akeh. Napa? Enek tangga. Tangga kuwi duwe ondo itu punya 2 cagak. Untune 10. Wingi munggah ki ngoten niku. Mikir gak teko. Ngoten. Gek ondo kuwi terbuat dari emas. Kuwi lek wong sugih niku percaya. Lek wong gak duwe, gak percaya. Rumasane emas ki luwarang anu ngoten. Korun itu iso gawe emas dhewe karena bisa ilmu kimia pemberian dari Nabi Musa. Kunci gemboke saka emas kuwi korun. Terus malah dikenal harta korun. Zaman Raja Fir'aun rodone glindingane dokar gledekan sing dingge ngejar Nabi Musa bersama kaumnya sing jegur ning segara niki kabeh terbuat dari emas. Lah kuwi cara nemu peleng siji wis iso tuku negara, ngoten lho. Lalu bumi ketika napa niku langit berkata bahwa di dalamku ada surga, ada arwahnya para nabi, para rasul, para orang soleh, maka bumi berkata waqalatil ardu inna sayyidal mursalin wa khataman nabiyyin wa habibi wa habiba rabbil alamin hadza wa afdhalul mawjudat lahi akmalul taqiyat. Bahasanya tuane para utusan. Jadi kanjeng Nabi disebut Sayyidul Mursalin, gustine para utusan, gustine para rasul, khatamun nabiyyin sing dadi akhir pungkasane para nabi, sing dadi kekasih Gusti Allah, sing paling utamane perkara sing wujud. Dadi makhluke Gusti Allah ki sing utama adalah Nabi Muhammad. Mergo keseluruhannya diciptakan niku adalah karena Nabi Muhammad. Termasuk malih nggih menika watona fiya wa ajra syari'atahu. Bahasanya Nabi Muhammad manggene neng bumi. Nah niki. Dadi napa niku bumi iso gembedhe neh. Nabi Muhammad utamane makhluk manggene neng bumi. Lalu syariate Nabi Muhammad niku berjalan di muka bumi. Dadi sing dilakoni kula sami salat ki ya neng bumi. Lek nglakoni syariate Nabi Muhammad di muka bumi. Niki napa niku bumi ngoten sombong neh ngoten.
Falamma sami'atis sama da'aka. Falamma sami'atis sama'u hadza ajizat wasakatat anil jawab. Ketika napa niku bumi berkata bahwa Nabi Muhammad berada di bumi, niki lagi langit ndak iso jawab. Akhirnya diam, napa niku merasa kalah. Lajeng akhirnya langit madhep neng Gusti Allah. Piye lek madhep niku sesuai karo keadaan, ngoten lho. Dadi kaya langit sujud, ngene berarti langit ki patuh. Mboten kok sujud kaya kula jenengan. Langit napa niku hewan-hewan bertasbih ya sesuai kalih tabiate hewan. Lek bertasbih piye? Lek manuk ya bertasbih ngoceh ngono kae. Kan ngoten. Dadi ngoten. Lah kula jenengan niku lho manuk ki ya bertasbih, Pak. Manuk niku ya termasuk ngelekne kula jenengan. Tapi kula jenengan niku sing kadang-kadang ndak mau tahu. Karepe napa? Kula jenengan niku diperintah kon taat ning Gusti Allah, aja sampai maksiat. Sing ngelekne napa? Manuk emprit. Prit. Ha kan nyempriti kula jenengan to. Prit, mandhek Pak Gito, aja maksiat Pak Gito. Prit, mandhek Pak Jarno, aja maksiat Pak Jarno. Prit, mandhek Pak Qadir, aja maksiat ae. Prit. Prit lho iki ngoten. Nyapa manuk emprit sampai diomongke prit. Ternyata niku ngelekne kula jenengan. Lek maksiat wis aja akeh-akeh. Prit ngoten niku. Ngoten. Lah dengan adanya napa niku langit gak iso jawab, akhire langit madhep ning Gusti Allah. Nggih menika matur ning Gusti Allah, Ilahi anta tujibul mutar. Wahai Tuhanku, ki lapurane langit ngoten. Wahai Tuhanku, Engkau adalah yang nyembadani, sing ngijabahi. Nggih menika terhadap orang sing kepeksa. Sing ngijabahi orang yang napa niku nelongso. Ngoten. Wong sing nelongso. Lah niki ngeten Pak Bu. Langit niku mawon gelem napa niku gelem ndonga ning Gusti Allah. Niki mergo nelongso. Lah saiki lek kula jenengan lho dalam keadaan sewenang kok ndonga. Alah kuwi paling akhire mek ning lambe tok. Ndak sampai nang ati. Ndonga iki lek wis nelongso, Pak. Ngoten. Kaya-kaya wong gedelep kuwi lek ndonga ngoten. Dadi doa sing jenengan dikabulkan oleh Allah adalah doa yang panjenengan butuhe kaya wong gedelep. Butuhe kaya wong sing diguak nang tengah alas, matane akeh kudu dibrakot terus jenengan njaluk tulung. Iki lho, butuhe kaya ngono kuwi. Ngoten. Wong tuku sego pecel sing rada pedes sik iso napa. Ya Allah, berilah kami rezeki yang jembar, yang luas. Ngono ki cara aku dadi malaikate, sik iso tuku sego pecel sing rada pedes. Aja kemalan njaluk sik. Dadi ngeten Bapak Ibu, nggih pelajaran kula jenengan. Langit itu berdoa kepada Allah niki mergo nelongso. Nelongso napa? Dilok-lokne karo bumi. Ngoten, nelongso. Mula wong nelongso, wong gelo karena disakiti hati. Iki dongane makbul. Hati-hati aja sok menyakiti orang. Ngoten lho. Hati-hati ngoten. Mulakno napa nika dikatakan lesanmu ibarat harimaumu. Nah nika. Lidahmu, lesanmu adalah seperti harimaumu. Sing menerkam, sing nyilakakne iki ya kadang-kadang ya mulut kita sendiri.
Tadi langit berdoa kepada Allah, Ilahi anta tujibul mutara. Ya Allah, ya Tuhanku, Engkau adalah sing tukang ngabulne doanya makhluk yang nelongso. Idza da'aka, ketika makhluk itu berdoa kepadamu. Wa ana ajastu an jawabil ardi. Saya jawab bumi mboten saged, Gusti, kula dilok-lokne karo bumi, jawab mboten saged. Fa as'aluka antus ngida Muhammadan. Saya meminta kepadamu wahai Allah supaya Muhammad sing manggene di muka bumi niki iso diangkat neng langit. Iso diunggahne neng langit. Ilaya fa'atasarrafa bihi, yang menjadikan kula menjadi mulia. Ngoten. Nah, akhirnya terus enek peristiwa Isra Mi'raj. Isra perjalanane Nabi Muhammad di muka bumi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa mengendarai kewan buruk. Buruk iki ora lanang ora wedok. Ngoten. Buruk iki ora lanang ora wedok, buruk kuwi. Dadi aja sampun ngantos percaya karo gambar-gambar ngoten nika. Buruk iki ora lanang ora wedok. Itu adalah kewan dari alam gaib. Enggak enek ning donya. Ngoten. Kewan dari alam gaib yang sangat cepat. Buruk rupane putih. Ngoten. Sing ireng ndak enek. Mergo nglambangne cepete kaya dene kilat. Iki buruk. Lalu Masjidil Haram karo Masjidil Aqsa itu, kuwi perjalanan 1 bulan. Itu hanya ditempuh 3 jam. Bahkan luwih setitik. Mulakno ning ayate diomongne lailan, ditanwin, menunjukkan sedikit dari malam. Mugi jenengan ngunggahne Muhammad datang kula kama tasarrufatil ardu bijamalihi, kula kersane mulya dengan keindahannya seperti keindahannya bumi. Ngoten. Kula kon kalah kalih bumi wegah, kula isin, kula manggene ning dhuwur. Nah umum wong lek sing dhuwur ngoten saya kalah karo ngesarene rada gelo. Model iki kan ngono. Wong lek sing dhuwur Pak Sudar, engko rada kalah titik karo ngesarene gelo. Engko lek gelo mutung. Kaya bumi, kaya langit iki lho. Wis ning dhuwur kok kalah karo bumi, gelo akhire. Matur ning Gusti Allah. Iso ya padha kula ben mulya kaya bumi. Dadi mengke lek bumi niku iftakharat gumbedhe datang kula saged jawab panggahan ngoten. Lalu Allah mengabulkan doanya langit, di antarane menika napa niku Allah memberi wahyu kepada malaikat Jibril di malam bulan Rajab tanggal 17 Rejab dina Senin. Lah niki Nabi ketika tidur di rumahnya bulike ya kuwi Umi Hani niki digawa metu karo malaikat Jibril dan Mikail, diletakkan di dekat sumur Zam-Zam untuk dibedah. Lah Nabi ngalami pembedahan, diresiki rohanine, diresiki atine niki 4 kali. Siji nalikane sik cilik, umur 3 tahun ini kok, sik cilik. Loro nalikane balik, niki dioperasine karo malaikat Jibril dan Mikail. 3 nalikane ape diangkat jadi nabi, umur 40 niki dioperasine. 4 nalikane umur 51 punjul 8 sasi, punjul 13 dina. Arepe desrokne niki nabi ya kuwi dioperasi lagi dibedel. Sing bedel malaikat Jibril dan Mikail. Tujuane napa?
supaya tengriku Nabi Muhammad gak duwe rasa wedi terhadap makhluk. Di Nabi Muhammad ben gak duwe rasa wedi terhadap makhluk. Mula nabi sing paling kendel niku Nabi Muhammad. Ngoten. Lah kendel dateng napa mawon? Nabi Muhammad iki melarat kendel. Lah kula jenengan karo melarat kok wedi. Nabi Muhammad iki karo melarat kendel. Ngoten. Ah menungso karo melarat kok wedi. Nabi Muhammad karo musuh gak tahu gentar. Bukan penakut Nabi Muhammad. Ngoten. Lah menawi enek dioperasi ngoten niku. Supaya hanya takut kepada Allah, enggak takut kepada makhluk. Ngoten. Dan niku damel menunjukkan kemuliaannya bahwa wong ki lek arepe madhep ning Gusti Allah kudu suci lahir batin. Ngoten. Dadi suci lahir batin. Lajeng teng ngriku nalikane dioperasi ki lek ngumbah malaikat Jibril ya ping 3. Jenengan lek wudu kan ping 3 ta. Menunjukkan bahwa syariat Islam itu ditegakkan atas 3 perkara. Peraturan Islam niki sing pertama ditegakne 3 perkara. Siji nggih menika sesuci thaharah, loro wudu, telu cawik. Ngoten. Oh arepa kusuk salate ndak tahu cawik ya percuma. Ngoten lho. Dadi jenengan lek wudu dibasuh 3 kali. Niki nglambangne bahwa syariat Islam itu diperkuat adalah dengan 3 perkara. Siji sesuci, loro wudu, telu adalah cawik. Niku. Yo lele ngoten. Enggak tahu diungkapne wong ngoten niku. Ingatan niku. Niku penting. Ngoten. Sesuci kuwi penting. Sesuci ya sesuci lahir batin. Wudu kuwi ya penting. Cawik kuwi ya penting. Ngoten. Dadi ngoten niku. Lah, lajeng kan Nabi Muhammad pada waktu bulan Rajab tanggal 17 umur 51 punjul 8 sasi lajeng teng riku pas malam Senin di Isra Mi'raj iki malam Senin. Teng riku nggih menika di Isra Mi'rajkan di waktu niku tidak ada wong sing mati. Pada waktu Nabi Muhammad di Isra Mi'raj niki malaikat Israel diperintah Gusti Allah, ya Israel la takbit arwah hadhi lailah. Hai Israel, aja sampai njabut nyawa di malam ini. Ngoten. Jadi aja sampai njabut nyawa di malam ini. Di malam Nabi di Isra Mi'raj niku ndek enek wong mati. Mergo malaikat Israel dilarang njabut nyawa. Ngoten. Lajeng napa niku malaikat Jibril karo Gusti Allah nggih ngoten, la tusabih hadhi lailah. Hai Jibril, kowe aja tasbih ae, tak kongkon saiki. Ngoten. Tak kongkon. Ngoten. Dikongkon karo Gusti Allah, aja tasbihan ae. Tak wae kesibukan. Ya kuwi ndampingi Nabi Muhammad Isra Mi'raj. Ngoten. Di Isra Mi'raj niku dari Masjidil Haram niki selalu didampingi terus karo malaikat Jibril lan Mikail. Lah itu sing nyekel kendaline sisih tengen kuwi malaikat Jibril. Sing nyekel kendaline buruk sisih kiwa malaikat Mikail. Di perjalanan antara Masjidil Haram Masjidil Aqsa niki ngliwati berbagai macam tempat. Siji Nabi Muhammad dari Masjidil Haram menuju neng Thaibah dadine Madinah. Bar niku neng nggih menika Sajaratul Musa. Nggih menika daerah Madian. Lalu teng Gunung Tur Sinai. Lalu
wonten Bethlehem, tempat lahirnya Nabi Isa, lalu sampai ke Masjidil Aqsa. 6 tempat niki nglambangne dadi rukun iman kabeh 6. Lek diitung sangka Thaibah, ya kuwi sangka Madinah, niku akhirnya 5. Niku nglambangne rukun Islam kabeh 5. Ngoten. Dengan enek Isra Mi'raj niki malih enek rukun Islam kabeh 5, enek rukun iman kabeh 6. Tukule niku. Ngoten. Lah di waktu Isra Mi'raj tidak ada makhluk yang mati. Mergo malaikat Israel dilarang untuk njabut nyawa. Lalu ketika malaikat Jibril oleh Allah diperintah ojo tasbih reneo, karepe ngoten lho. Kalau kita dipanggil jangan bertasbih saja. Maka malaikat Jibril datang kepada Allah dan di situ nopo ajenge kiamat Gusti, kok kula mboten asal tasbih ngono. Qala la ora Jibril. Ya Jibrilu walakin izhab ilal jannah. Tapi saiki tak perintah neng swarga. Wa khutil buraq njuku buraq. Lah buraq niku neng swarga. Lah neng swarga ndi? Neng swarga sing neng alam kubur. Ora neng swarga sing neng akhirat. Sing saiki enek iki swarga sing neng alam kubur. Dadi buraq itu kewan ka swarga sing ditumpaki napa niku dingge tumpakane Nabi Muhammad untuk Isra Mi'raj niku wau. Lah ning swarga ki enek 40 buraq. Ngoten lho. Sing siji kuwi nangis ae. Merga napa? Buraq niku sisihe ning sanding ning kuping ngono enek kalimat la ilaha illallah. Terus sisi enek kalimat Muhammad Rasulullah. Sing buruk kuwi mikir, iki lek utusan ki medine dadi kekasih. Niki akhirnya buruk ki pengen dadi tunggangane. Iso aku dadi tunggangane kekasih Gusti Allah. Ngoten. Lah teng mriku buruk niku akhirnya gak gelem mangan, gak gelem ngombe. Maka oleh malaikat Jibril diambil untuk dijadikan nggih menika tunggangannya Nabi Muhammad dari mulai Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa. Lek mi'rate niki liwat ondo. Lah teng mriku buruk niku sampai di Masjidil Aqsa niku dicencang, Pak. Karo malaikat Jibril dikruwekne ngoten. Sakniki sik enek kruwekane padas ki dhisik nggih nyentang buruk sakniki enek. Ngriko. Kuwi lek pas pameran sejarah Islam no mesti diomongne enek. Iki nggih nyentang buruk. Ngoten niku. Itu bukan hewan dunia, niku hewan ada di surga. Setelah niku dibalikne nang swarga. Lah kuwi terus malih enek timbul wong iso gawe kapal. Lho nggih munggah nang langit, wong malih iso gawe ondo. Ngoten niku. Dadi malih maju. Molakno alladzi barokna haulahu. Yang kami berkahi di sekitarnya menjadi makmur. Dari tempat-tempat sing disinggahi Nabi niki kabeh mendapat berkah. Molakno menungso niku Pak Bu, lek dadi wong apik niku neng dindinggen niki ndadekne kebaikan. Ngoten lho. Dadi Pak Presiden datang di musola, wes terkenal selamanya. Wah, dia tahu dikunjungi Pak Presiden. Nah, tapi jajal dikunjungi wong ape nyolong sandal. Kono ana wong tingak-tinguk, tiba ape nyolong sandal. Ora mulya blas. Ngoten lho. Lah kula jenengan niku lek dadi wong apik, dadi wong berperilaku yang baik akan baik dimanapun niku ndadekne sing dikunjungi seneng. Ngoten. Sing dikunjungi seneng. Ha engko lek didadekne wong sing akhlake enggak apik, niki lek berkunjung dimanapun niki gampang disawang wong. Wong tas didayai anu apa sing ilang?
Ae bae sing ilang guntingku, lah gunting disaki. Lalu tas didayoi anu apa sing ilang? Rokokku sak udil ilang to. Lah, ngono kuwi lho Pak, gampang dicurigai ngoten. Idza sa'al fi'il mar'i sa'al dununuhu. Ketika orang itu suka berbuat elek, maka tetap disangka jelek dimanapun. Ngoten. Lah niku akhirnya terjadilah peristiwa nggih menika Isra Mi'raj ngoten. Lah Nabi ketika di Masjidil Aqsa niki dipertemukan dengan banyak para arwah nabi-nabi sing kabeh 124.000 teng ngriku adalah semuanya salat. Salate menurut ceritanya salat tahiyatul masjid Nabi Muhammad menjadi imam. Jadi nabi-nabi niku walaupun sudah meninggal roe iki ya padha salat. Ngoten. Lah kula jenengan nggih ngoten. Benjing nang alam kubur kula jenengan ya sik panggah padha salat. Ngoten ora kok ruse peh penak terus duwis konan jingkrak-jingkrak kaya nang diskotik mboten niku. Kula jenengan niku neng napa niku wonten donya niku senengane salat, senengane ibadah, maka besok neng alam kubur kula jenengan ya panggah nglakoni salat. Ya melek salat neng alam kubur ki wis gak diwehi pahala. Contone ngeten. Contone enek sahabat Nabi sing senengane maca Quran. Maka ada sahabat yang liwat sandinge di situ mendengar bacaan Quran. Ngoten. Bacaan Quran. Terus saya termasuk Nabi Musa. Nabi Musa ketika ditemui oleh Kanjeng Nabi neng langit sapira ngoten. Niku nggih ngoten, Nabi Musa sik salat ya. Lah ketika di Masjidil Aqsa niki arwah para nabi dan rasul nglakoni salat jamaah. Sing dadi imam adalah Nabi Muhammad. Mula Nabi Muhammad disebut dengan istilah Imamul Anbiya, Imamul Mursalin. Baris di belakangnya para nabi adalah para malaikat. Niku sing salat ngoten. Sebagai kemuliaane ngoten, ibadah neng Gusti Allah. Ngoten. Jadi nabi dipertemukan dengan rohnya para nabi-nabi. Lah Isra Mi'raj itu adalah Nabi Muhammad disumerepne dateng Masjidil Aqsa. Mergo urung tau roh Nabi Muhammad niku belum pernah tahu Masjidil Aqsa. Ruwe ya ketika Isra niku wau. Ngoten. Lah niku menunjukkan bahwa wong sing mulya niku perjalanannya mesti dari tempat yang mulia ke tempat yang mulia. Dari masjid ke masjid. Ngoten. Beda karo wong sing gak mulya. Perjalanannya kadang-kadang dari tempat yang mulia menuju ke tempat maksiat. Kadang-kadang dari tempat ke maksiat ben dak konangan nuju nang tempat sing mulya. Kuwi wong kakean maksiat. Tapi lek wong sing mulya dari tempat yang baik menuju kepada tempat yang baik. Ngoten. Para Bapak Ibu mekaten riyen sampun ngisa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.